ngan Asma'i binti Yazid radhiyallahu anha, saking Asma binti Yazid radhiyallahu anha, annaha setune utawi Asma binti Zaid iku kanat ana sapa piyambake ana iku nginda Rasulillah ing sandinge Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa rijalu lan utawi wong lanang wa nisa'u lan wong wadon iku kumudun lungguh ngindau ing sandinge Kanjeng Nabi. Iki suatu saat Asma binti Zaid iki kumpul ten sandi Kanjeng Nabi, kita menika wonten wong lanang, wonten wong wadon. Asma binti Zaid iki adalah salah satu perempuan, aktivis perempuan. Dan piyambake niku kritis banget. Nek kadosan iki nggih sinten ya, mate piyambake niku salah satu wanita sing kritis. Dados misalipun wonten kelebihan ibadah sing niku namung iso dilakoni karo wong lanang tok. Asma niki protes karo Kanjeng Nabi. Dan niku ngamal-ngamal niku namung saged dilakoni kalih tiang-tiang kakung dan sing tiang putri kados kula niku terus ganjarane napa? Wonten niku Asma binti Zaid niki Yazid, Asma binti Yazid niki selalu berkomentar, lalu pengen ngerti. Ini aktivis wanita nih. Zamane Kanjeng Nabi. Nah, niki suatu saat piyambake niku lungguh sartane Kanjeng Nabi dan di situ wonten wong lanang wong wadon do lungguh do napa niku jagongan. Faqala banjur ngendika sapa Kanjeng Nabi, ngendikanipun langala rajula, menawa utawi wong lanang loro iku yakulu hale ngendika sapa dheweke mak ing perkara fa'ala kang lakoni sapa rajul bi ahlihi kelawan keluargane rajul. Wala lan menawa imra'atun utawi wong wadon iku tahbiru utawi tuhbiru nyeritake ngabarake sapa wong wadon bima kelawan perkara fangalat kang lakoni sapa wong wadon ma'a zaujiha sartane bojo lanange wadon iku. Kanjeng Nabi ngendika wong lanang loro iki nek do kumpul, menawa wong lanang loro niku do kumpul, niku dheweke do ngucap tentang apa sing dilakoni kalih keluargane, kalih bojone. Terus nek wong lanang niku nek kumpul ngobrol ngoten ora ana wedoke. Niku mungkin sing diomongke nggih tentang hal-hal sing tabu, sing saru ngoten. Nek wong wedok nggih ngoten niku. Nalikane wong wedok niku kumpul, niku sing diomongke nggih padha mawon. Wong lanang karo wong lanang ngoten ngomongke tentang bojo wadone. Padahal niki dilarang nih, niki dilarang. Dan awak dhewe niku terjadi ya. Kados awak dhewe nek kumpul ngoten ya, Pak. Ngomongke ngoten niku. Ngomongke tentang split karo gondok bebek. Akhirnya ku premen ngoten iki. Bojoku ngene iki wah nek wis dianu kuwi wah sampai ngoten niku. Wong wadon juga ngoten niku. Kula iki nate napa krungu diceritani bojo kula niku mboten. Diceritani bojo kula dilale srawung kalih tangga-tangga niku dilale ora tau srawung dilale diampiri dijak golek kain apa. Golek kain ten Mringharjo. Lah niku ceritane nggih sami ngoten niku. Wah nek bojoku malah do niku, do ngetokke resep dhewe-dhewe. Nek bojoku kuwi susu Bear Brand niku. Susu beruang karo madu, ya ampun tambahin ndok. Lah sijine nek aku ngene. Dan niku mengke berlanjut dengan cerita nek ora ngono iki bojoku kuwi jan wis sering. Ngoten lho. Niki mboten asal niku. Ini mboten asal.
Kayak jenengan yo ngoten iki sering ta ngoten. Wah, bojoku ngoten dan ya niku nek misalkan jenengan menceritakan napa kelebihan-kelebihan bojo. Nah wong wadon padha wadon nyritake kelebihan bojo lanange jenengan. Niku mengke wonten madharate niku. Ya iso-iso kancane jenengan iki kepengin. Iso-iso niku nek misalkan kelebihan, tapi nek niku kekurangan yo akhirnya pas batin ngeleleh ra sembodo ternyata mung awake tok sing gedhe. Ternyata mung ngoten niku efek-efek yang emang mboten apik ya. Dan niku mboten diparengke cerita ngoten-ngoten niku. Wong wadon nyritake tentang bojo lanang, wong lanang nyritake tentang bojo wadone. Fa'aroma banjur meneng. Tapi wonten angka kalih sakanu. Bar Kanjeng Nabi ngoten niku terus fa'aroma banjur padha meneng sapa alqaum kaum. Bar Kanjeng Nabi ngendika ngoten niku kaum do meneng. Oh ya ternyata kebiasaanku ya ngono-ngono ya. Do meneng do batin. Faqalat banjur ngucap sapa Asma binti Yazid. Ayu ing andi wallahi demi Allah ya Rasulullah duh Rasulullah innahum setumne utawi dheweke kabeh iku layak maluna yakti padha nglakoni sapa dheweke kabeh. Wong lanang-lanang niku yo tenan nglakoni ngoten niku. Niki ya napa si Asma niku memang kritis ya. Emang kenyataane ngoten niku Kanjeng Nabi. Niki ya napa Asma niku langsung ngacung terus berkomentar bahwa emang kenyataane ngoten niku Kanjeng Nabi. Wong lanang-lanang nek ketemu yo ngopo ngoten niku. Wa innahuna lan temene utawi wong wadon iku layaf maluna yakti padha nglakoni sapa wong wadon kala kang ngendika sapa wong lanang niku dan wong wadon ki sama ngono sama lek dilakoni nek nalika ketemu ya wis padha lanang wedok padha wae. Fala taf'alu mongko niki kala banjur ngendika sapa Kanjeng Nabi. Fala taf'alu mongko aja nglakoni sapa sira kabeh. Fa inna ma mithla dzalika mongko sak temene utawi sepadane mangkono iku misla syaitoni sepadane syaiton laki akan ketemu sapa syaiton ini syaiton lanang laki akan ketemu sapa syaiton lanang syaitonatan ing syaiton wedok niku perumpamaane iki kaya setan lanang ketemu setan wedok. Fagosia banjur kumpul utawi nggih bersenggama bersetubuh sapa seton lanang seton wedok wa nasu hale utawi para manungsa iku yang duruna padha ngerti padha weruh. Nah ini perumpamaane nek jenengan cerita ngoten niku kaya-kaya iki kaya-kaya awak dhewe sing critani kaya-kaya dadi setan lanang ketemu setan wedok sing bersetubuh bersenggama ning pinggir dalan katakan. Kayak wong do weruh. Niku perumpamane ngoten niku terus rahasia keluarga niku bener-bener kudu dijaga tenan. Dan niku amanah. Kalau wingi kan inna min adzamil amanati. Satemene setengah saking paling agung-agunge amanah jaga niku. Jaga keluarga niku. Aja nganti diomong-omongke wong liya. Wong niku ya asline nggih belahan jiwane jenengan. Misalkan wonten kekurangan bojone jenengan iki pasti nggih kekurangan. Wis niku sak anune niku, sak kufu dan sak level. Misalkan jenengan menuntut lebih ngoten niku asline nggih mboten pas karena niku wis jodone jenengan. Tentang kekuatan, tentang nopo lah, tentang gaya, tentang nopo-nopo ngoten niku wis padha, pemikirannya padha. Dan awak dhewe rasa menuntut yang lebih. Nah, jenengan niki kalih napa berkacane kalih napa to? Berkaca utawi golek
kepinginannya mergo saking nopo kan saking cerita-cerita lah mau nek bojoku ngene akhirnya jenengan pengen sing lebih ya. Pengen sing lebih pengen sing diceritai kanca-kanca ngoten niku lha niku mboten kepareng ngoten niki monggo sing sok cerita niku sok cerita saya sering banget wonten sering dan napa cerita tentang niku ki cerita sing emang marai semangat, marai seneng ngoten. Marai seru wong lanang wong wadon cerita ngoten-ngoten yo nek wong itu yo iso jegagaan niku. Ngoten ngomong ngoten niku iso jegagaan ngoten niku. Wong lanang nggih ngoten niku nalika cerita wah iya niku. Niki momen ampun lah. Padha wae awak dhewe cerita ngoten niku awak dhewe kaya setan lanang ketemu setan wedok terus berkumpul bersenggama ngoten niku didelok karo wong wakeh ngoten. Jenengan bayangke ngoten niki apa ya tekan. Nek nganti tekan ngoten niku wis berarti emang wis ora berakal. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Imam Ahmad bin riwayati Syahri ibni Husain Syahr bin Husain niki pun rampung bab tentang napa niki buka rahasia tentang bebojoan. Ini dijogo saestu ning bojone awak dhewe adalah amanah nih. Amanah dari sing nek jeneng amanah niku kudu dijogo. Aja nganti amanah kok malah ditawar-tawarke wong liya, dititip-titipke wong liya ngoten ampun. Wong liya nganti ngerti ngoten ampun. Niki amanah saking Gusti Allah. Nggih bojo lanang ya bojo wadon. Bismillahirrahmanirrahim. Diwaca ndak rakatam ya Pak niki. Rakatam kali rong dina to, telung dina. Husnul mu'asyarati baguse mu'asyarah baina zaujaini satane bojo loro tapi niki suami istri. Baguse mu'asyarah srawung antarane lanang kali wadon. Al ayatu tawi iki iku pira-pira ayat. Wa asiruhunna a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa asiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Niki ayat niki adalah penggalan niki wonten nih. Pertama kali niku wa idza talaqtumun nisa fabalagta ajalahunna terus niki wau niki babagan nalika wong wadon niku wis ditalak. Wa asiru lan padha trawuh ana sapa sira kabeh guna ing bojo wadon bil ma'rufi kelawan ma'ruf kelawan apik. Wa ing karitumu lan senajan padha sengit ora seneng sapa sira kabeh guna ing bojo wadon. Fa asa antakrahu mongko menawa-menawa yen to sengit sapa sira kabeh saean ing suwiji-wiji waya jengalanan ing yen to ndadekake sapa Allah Gusti Allah fihi ing dalem piyambake khairan ing kebagusan kathiran kang agung kang akeh. Ini nalika nalika wong wedok niku ditolak nalikane jenengan wis nalak wong wadon. Nalika jenengan niku wis nalak wong wadon terus tumeka ini entek batas waktune nek jeneng awak dhewe nolak utawi nalak wong wadon niku kan wonten aturane. Mengke iso balen nalika talak pertama niku iso balen talak kedua iso balen terus nek wis talak kubro mboten saged.
Dan niku nalika awak dhewe wis nolak wong wadon ngoten niku aja sekali-kali awak dhewe niki nglarani dheweke. Tetep nyerawungi kelawan apik. Napa nyerawungi kelawan apik ora disia-sia. Terus ngeten iki, misalkan jenengan niku wis masa iddah entek ngoten niku. Ya sadurunge masa iddah entek ngoten niku kan awak dhewe ora oleh mempermainkan nganti tiga kuruk, tiga masa persucian ngoten niku. Awak dhewe ora oleh awak dhewe niku ki mempermainkan ben dheweke iki ora ketemu karo jodhone ngoten lho. Ora ketemu misalkan awak dhewe iki kudune kan nek awak dhewe wis pegat pas niku pas wis arep entek ngoten niku, arep entek dheweke wis ngene kok aku bar iki ditolak terus arep nikah meneh. Tapi awak dhewe begitu arep entek terus dibaleni meneh. Saiki rujuk wae. Terus bar rujuk ngoten mboten digawe apik. Ora digawe apik dengan perlakuan sing sama to. Dengan perlakuan yang sama bar niku ditalak meneh kudu ngenteni meneh. Kudu ngenteni 3 persucian, 3 kuruk niku. Dan masa itu wong lanang gawe elek terus, gawe elek ya saka akhlake, saka perlakuane ora dinehi nafkah lahir batin. Niku mboten angsal. Dan nalika awak dhewe niku wis nolak ngono iki. Wis nalak ngoten niku awak dhewe iki kedah memperlakukan dhewe niku tetep apik karena diadakan atau wonten masa iddah, masa menunggu niku adalah masa ben iso bali dheweke dan iso mikir kesalahan kuwi apa, kelasanane dheweke apa ngoten niku kok ben iso mikir sama-sama akhirnya oh iya aku njaluk ngapura ternyata iki sing salah aku. Niku masa iddah ngoten niku. Lah niki ampun masa iddah niku dinggo menyakiti. Niki sarep pegatan ngoten niku malah dijak balen. Ampun bar niku dilarani meneh sampai beberapa bulan, beberapa persucian ngoten niku ampun. Karena tamriku niku Gusti Allah niki wa ya ja'alallahu fihi khairan katsiran. Di dalam masa iddah, masa menunggu ini Gusti Allah ndadekake keapian niku keapian sing akeh banget. Nggih introspeksi niku. Dienggo introspeksi nek iki sing salah aku. Do kudune ngoten niku. Makanya Islam niku istimewa tenan. Terus wonten masa-masa ngoten niku tinggi introspeksi, tinggi ngoreksi diri. Jadi orang waton. Terus misalkan talak bar niku ora ana urusane niku mboten wonten. Niki tetep wonten aturan-aturanipun. Niku An-Nisa 19. Fa'amsiku mongko padha karo sapa sira kabeh guna ing bojo wadon bima'rufin kelawan bagus au sarihu utawa nyerai nalak sapa sira kabeh guna ing bojo wadon bima'rufin kelawan apik. Niku awak dhewe niku nek nalak niku ya dalam keadaan sing apik. Ana tembunge, ana lafaz sing ora marai gawe lara ngoten. Niku nggih talak niku kedah dilakukan dengan keapian. Wala tumsikulan aja ngeker, aja menahan sapa sira kabeh gunake bojo wadon diroron kelawan kejahatan lita tadu supaya iso dolimi sapa sira kabeh. Lah niki awak dhewe nalika wis tolak ngoten jedulke talak ngoten niku aja gawe dheweke niku terdolimi ngoten. Awak dhewe ngeker direndi ngoten niku ben tujuane iso mendolimi, iso menjahati, iso gawe lara masang bojo wadon niku ampun.
Wa may yaf'al wa man lan sapane wong yaf'al kang lakoni sapa man dalika ing mangkono-mangkono faqad dolama mongko temen-temen dolim sapa man nafsahu ing awak dhewe dheweke. Nek wong niku dolim marang bojo sing wis ditalak niku sama saja dhewe niku dolim terhadap diri sendiri. Niki asline nggih potongan ayat nih, potongan ayat. Potongan ayat niki anu nggih tentang niki. Kula catat niki, kula rapal. Wal mutalaqatu ya tarabbasna bi anfusihina salah satu quru. Wong wadon niku sing ditalak niku. Ya tarabbasna bi anfusihin salah satu quru. Nah niki dheweke nek ditolak niku ada masa 3 persucian. Wala yakhinu lan ora halal lahuna kedue bojo wadon apa ayak tumna ing yen to ndeleke sapa bojo wadon mak ing apa kholakang nitahake sapa Allah Gusti Allah fi arhamihina. Nah niki nalika ditalak niku Bu, nalika ditalak dalam masa 3 kuruk nih, 3 kuruk niku ki aja pisan-pisan bojo wadon niku ki ndeleke sesuatu sing wonten ten rahime. Niki ten rahime dados misalkan pas ditalak ternyata dheweke hamil. Dheweke hamil wonten iki ora oleh dideleki kudu diomongke. Kudu diomongke karena niki mungkin nek napa ora diomongke niku mungkin tambah burine malah dadi masalah. Niki ayat tumna yang to ndelekake makhluk fi arhamihina. Ing kuna yen to ana sapa wadon ana iku yukminu yukmina iman sapa dhewe billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir dina akhir. Wa bumulatu hunalan utawi bojo-bojo wadone dhewe iku ahakku luwih berhak biro dihina kelawan baleni bojo wadon niku wau. Fi dzalika ing dalem mangkono-mangkono in aradu lamun ngersakake sapa dhewe islahan ing bagus. Niki sing paling berhak niku nalika bojo wadon niku hamil. Dilale pegatan kok hamil ngono lho. Ya asline di situ masih ada keapian lho. Kok wong nyatane ya hamil. Hamil ini berarti kan masih ada kasih sayang sing anu. Sing napa tersisa ngono. Ketoke padu terus ning kok nyatane ya hamil ngono. Berarti ki padune iki anu. Padune ya meng anu emosi sesaat ngono. Oh nyatane ya hamil ngoten. Niki sering ya kanca kula sing klathene nggih dipegat posisi ngoten niku. Tapi dhewe ora ngomong ngoten. Ini karena dhewe ora ngerti. Kanca kerja kula nih, anake cilik-cilik sing dilala sing pertama niku cacat, sing pertama cacat, sing kedua niku lagi kelas pinten nggih TK apa PAUD dilalae dipegat posisi hamil. Ora ngomong nih. Ini dhewe ora ngerti ngeten. Ternyata ten Al-Qur'an dibahas nih. Nalika bojo wadon niku dipegat dan ten rahim niku wonten jabang bayi ya ten. Wonten niku kadah diomongke. Nah, mboten mengke kacau niku. Mate nggih nasabe akan kacau. Terus mengke iki sing nemu niku ya anu. Lha nikah karo aku lagi anu lho. Kok andang metu kan dadi masalah niku. Dadi masalah. Pramila apa-apa emang kadah diomongke ben jelas. Tapi yang terpenting niku mau lho. Pegatan tapi kok isih membuai berarti kan itu masih ada kasih sayang sing dipertahankan. Makanya isih wah iki berarti asine bojoku isih seneng meng emosi yang nyatane ya isih gelem, sing wedok ya isih gelem ladeni, sing lanang ya isih gelem menehi ya. Berarti kan isih ana sesuatu sing perlu dipertahankan. Wong emosi niku anu jedul ngoten niku lho, jedul nek ora kontrol ngoten niku ya wis wonten ya dadel ngoten niku akhire pemiboten talak. Jenengan niku bapak-bapak nek ibu-ibu wis anu ngucap talak bola-bali ra kanggo jenengan niku lho. Jenengan kerja kesel ngoten niku.
kerja kesel neng gawean akeh masalah neng omah dilale ketemu bojone lagi ra nyenengke ngoten niku. Padahal deben ban nyenengke ya. Deben ban nyenengke iki ra nyenengke. Mate ban nyenengke ya bar niku wau. Lah iki terus ana masalah jenengan dader-dader akhirnya pegatan. Nah niku bahaya. Jenengan niku lho bapak-bapak ojo enting banget ngucapke talak. Jenengan niku wis talak ping 3 to, Pak. Jenengan talak megat ping 3 ngoten jenengan wis ra iso balen. Ra iso balen kecuali ana sing nyela-nyelani. Ana sing nyela-nyelani dados ya anu bojone jenengan pegat to. Lah niku ana sing menikah kalih dheweke. Dan menikah niku kudu duhul. Kudu anu mensetubuhi ora ming nikah niku nggo status tok terus jenengan baleni ya jenengan iso bayar jenengan. Kowe nikah karo KSE karo bojoku se terus nggo anu bar nek wis pirang sasi ngono pegaten tak balenane meneh. Mboten asal, tetep syaratnya kudu diduhul iki, kudu disetubuhi. Lah ya angel niku jenengan nek arep main-main ra iso niku. Ra iso. Makanya hati-hati tenan anu masalah cerai niku hati-hati. Yo pas nesu yo batik piring popo ngono ya aja mati. Wis dilampiasani ngono-ngono kuwi bae lho. Ora ngenekke bojo aja nganti nalak bojo ngoten. Jenengan emosi ya ora ketulungan ya. Tenan masalah talak saestu. Saiki ngoten udah dader ora ngerti hukum ngoten niku. Ya mungkin jenengan niku wis talak kek ora ngerti jenengan kumpul ya niku zina terus ngoten. Zina terus niku. Dosa artine zina terus ya jenengan dosa terus ngoten. Pramila sing napa sing tau ngoten niku ya anu kudune balen sik. Nalika wingi jenengan ngomong talak nek ora ngono ya mbok bali nang ngene mbok kono ngote dadi niku. Bali nang mbokmu ngene dadi niku ora mung kudu talak ngono ya ora. Bali nang mbokmu ngene dadi. Lah niku nalika jenengan wis sadar ngono. Niku ya anu Bu saiki anu wae Bu. Wawuh meneh Bu, aku ya nek ngene iki ya anu sih. Ora iso turu lap-lap Bu nang bengi ngoten ya wis balen ngoten niku mawon. Mate balen asam balen. Tenan ya wong lanang ya asline mung kaya bayi ngoten ditinggal wong wadon iki kelap-kelap itu. Kelap-kelap ra iso anu kecuali nek sing wis kulino dhewe, kulino dhewe iki ya asline pisanan ra iso, pisanan yo buka buku niku tapi nek berjalannya waktu kan ya akhirnya piye kahanane ngoten niku. Tapi nek sing isih do duwe ngoten ditinggal bojo wadon ngono ya anu tenan. Abot. Walaupun nang omah ya ora dikapak-kapak kene. Anu, kelap-kelap niku. Buat guru lan padha elinga sapa sira kabeh matallahi ing nikmate Gusti Allah alaikum ing atase sira kabeh. Iki awak dhewe kan eling marang Gusti Allah terhadap nikmat-nikmat sing pun diparingi dumateng kita. Nah nikmat awak dhewe duwe bojo. Ngoten niku ya nikmat saestu. Nyatane sing ra bojo ya anu kok. Napa ya niku wae susah. Berarti di bojo ya nikmat tenan, dijogo nikmat sing ngoten niku dijogo tenan. Wa malan perkara anzala kang wis nurunake sapa Gusti Allah alaikum ngatasi sira kabeh minal kitabi saking kitab wal hikmati lan saking hikmah niki sunah Kanjeng Nabi. Ya itu kang mituturi apa kitab apa sunah kum ing sira kabeh bihi kelawan ma. Wa taqwahan takwa sapa sira kabeh Allah Gusti Allah. Wa lamu lan ngerti sapa sira kabeh ana Allah satu menewta Gusti Allah. Biku lisain kelawan saben-saben speci iku ngalimun dan sing mudaneni. Nalika awak dhewe kan takwa, nalika awak dhewe oleh masalah-masalah keluarga ngeten iki eling bahwa niku adalah nikmate Gusti Allah sing awak dhewe kudu jaga. Dan niki awak dhewe wis
diparingi kitab, diparingi sunah-sunah saking Kanjeng Nabi ngeten iki didadekake pitutur ben awak dhewe niku ngerti oh ternyata ngene, apike ngene, ternyata sing ngene iki ora oleh ngoten niku dados pitutur kagem awak dhewe. Dan tembe burine niki Gusti Allah dawuh dumateng kita supados awak dhewe kan takwa. Ini nek misalkan babagan berkeluarga awak dhewe kan takwa nggih nglakoni kewajiban-kewajibane suami istri nah sing kakung nggih kewajibane napa dilakoni, sing putri kewajibane napa dilakoni, sing ora oleh didoi ngoten-ngoten niki takwa babagan berkeluarga, takwa dumateng Gusti Allah babagan keluargane awak dhewe. Dan Gusti Allah niku adalah zat sing setiap perkara, setiap sewiji-wiji niku Gusti Allah mangertosi to. Niat-niate awak dhewe, misalnya awak dhewe niku niat biyen nikah niku niate napa, Gusti Allah ngertos. Niate awak dhewe arep megat niku niate napa, Gusti Allah ngertos. Terus niki awak dhewe rasa main-main terhadap Gusti Allah, niate digawe apik. Nah iso keluarga niku tinggi ibadah. Ora duwe keluarga kok malah dadi adoh kali Gusti Allah niku naudzubillah. Walahunna lan kedue bojo wadon mitulati sepadane wong ngalaihina kang iku tetep ngatasé bojo wadon bil ma'rufi kelawan ma'ruf wa rijal lan kelawan wong lanang ngalaihina ing ngatasé bojo wadon iku darwajatun utawi ana derajat utawi ana kedudukan. Wallahu utawi Gusti Allah iku ngazizun dzat sing maha agung hakimun tur wicaksana. Lah sepadane bojo wadon padane padane bojo lanang ing atase bojo wadon niku wong lanang iki duwe derajat sing luwih dhuwur terus nek wong lanang niku nggih jumenengi terhadap wong wadon utawi bojo wadon. Nah jumenengi niku nggih bertanggung jawab karena apik eleke bojo wadon niku adalah tanggung jawabe bojo lanang. Dadi bojo lanang iki ya sing gentle, sing tanggung jawab, sing ampuh lah ngono lho. Ora bojo lanang malah disetir karo bojo wadon, ngoten niku ampun. Karena temen iki wong lanang ing atase bojo wadon iki duwe derajat iki duwe kedudukan. Dan nanti awak dhewe niki Pak, awak dhewe sing kakung-kakung nalika anake awak dhewe, bojone awak dhewe niku mlebu neraka. Niku ki awak dhewe ora iso langsung mlebu dengan santainya iki ora iso. Awak dhewe emang jatahe mlebu swarga tapi ternyata bojo wadon kali anak-anak mlebu neraka ya awak dhewe sik digondheni to iki. Sik digondheni. Wis aja mlebu sik iki kowe sik ditanggungan iki. Bojo wadonmu karo anak-anak dene neraka kowe sik ditanggungan. Terus digathuke jenengan kalih bojoan. Kok kowe iso mlebu neraka piye? Niki bojo kula iki yo berkeluarga yo apik tapi nek babagan agama ya ora tau ngajari. Nalika aku ra salat yo ora tau ora tau dikon salat, ora tau dieleke piye ngoten ora tau. Dadi nafsi. Anake bejijal yo ora diajari kon salat, kon ngaji ora pernah. Lah iki awak dhewe niku sesuk dijalui pertanggungjawaban. Terus ora enteng, dadi wong lanang iki ora enteng. Ya nyambut gawe, ya mulang ngoten. Memenuhi kebutuhan ya mulang. Ini mulang niki penting banget nih, mulang agama. Ora meng asal mlaku berkeluarga asal mlaku ya ampun. Nek ora kuat itu ya wis ditinggalke mawon. Mate nek jenengan ngurus bojo dilale bojo wadon niku angel tenan, angel tuturane. Ya wis dipegat niku terus jenengan urip dhewe. Niku wis tanggung jawabe ora abot. Tapi nek jenengan isih pengen
anu dimori bojo ben ora klap-klap niku wau, ya jenengan duwe tanggung jawab didik kalih memenuhi nafakoe, nggih nafako lahir nafako batin. Niku penting saestu. Terus monggo sing kakung-kakung niki berusaha sekuat tenaga mewujudkan keluarga sing ngerti kalih agama. Dan ibu-ibu niku nggih mendukung kalih garwa kakung niku ora malah gawe masalah terus gawe abot. Karena kula di cerita kanca niku, kanca ngaji niki kanca ngalim nih. Niku dhewe ngaji terus diwajibkan ngaji atau diwajibkan ngaji, nek ora ngaji didenda kata niku. Terus syaratnya nggih bojone dijak. Lah ternyata dhewe ngalim banget, nggih ngalim nggih loyalitas lah total nek ngaji. Tapi geret bojone mboten saged. Akhirnya piyambake niki kena sanksi saking Pak Kiai pun oleh sanksi karena bojo wadon sing ora gelem dijak ngaji. Padahal tujuannya Pak Kiai ini saya ben keluargamu apik, kowe ngaji bojomu ngaji. Tapi ternyata abot ngejak bojo wadon siji niku ternyata abot. Padahal nek bengi ngoten kan asine wis anu ya. Wis selo, ibu-ibu asine wis selo. Ya paling mengantuk, anu selo. Dijak ngaji, ora penak. Boncengan kok nek bengi ngoten iki ya mampir bakmi apa. Sadu lho ketoke sadu. Ane yo angel wong ibadah iki angel gitu. Niki sampeyan nyatane bojo wadone namung samonten kok sing separone ra ono. Wong kabeh to kasih duwe lho dibanding sing ora. Nah kaya sing nang duwe ra ngejak yo marah duwe tapi niki do duwe ra dijak. Bar foto nggih Pak Tejo. Bar fotoe sawal. Oh niku mawon pun jam 9:30 mungkin satu kita pikantuk pitulungan Gusti Allah sampai saged njaga keluarga kita terus keluarga ingkang sakinah mawaddah berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Ila akhir wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.